riwayat pendidikan? Riwayat e. Nggih. Kuliah napa? Lali kula iki menen. Nek kabare lho nduk kabare. Apa kabare? Mbak Yanti iki lulus SMP terus rabi. Oh. Nggih. Mateng dhisik kok. Ora mbuh kuwi kok. Mboten. Mboten ta, Mbak? Ampun nggih, Mbak nggih. Nggih. Jangan ya, Mbak ya. Iya. Jaga image kok ya. Iya. Jam-jaman, Mas. Oh, sak ruangan pinten? Hah? Sak ruangane to? Nggih. Ya 800, Mas. Larange wujud kok ngono 800. Kuwi wis tak kei murah ya sik ora payu. Ya, mboten lho. Namung guyon, Mbak Via. Nggih. Eh, sik. Sing loro ki nek ngisor. Iki ratune. Oh, oh. Terus. Sungkem mboten? Wah, iya, bake binage. Iya. Wis blanti ki. Aryo Temangsang. Iya. Sampun cuma wis komplit. Kados mekaten, ya. Kula nyuwun lagu. Janda baru. Tidak semek, tidak lengket. Kertas dereng janda baru. Jenengan ngerti napa? Lajeng latihan iki. Oh, weh. Kados menawi wonten kirangipun, wonten kidal kidul. Wonten napa? Seta, kital kidul. Nggih, kula nyuwun ngapunten sak iki. Nggih. Sami-sami. Kital kidul iki kok cilik banget. Thank you.
Setia satu Epien nanti saiki seneng ngopo sing nembang sing putri ya sing gambang sing kakung cocok ya Pak cocok dasare ning ngomah iki kulino sepel ning ora ngene iki sepele lho nduk ngono ora ngene iki tegese piye ora ngene iki tegese Pak Mariso iki biasane nek ning omah ora gambang ning siter ngono aja wali bimu terus sing werna-werna iya mak nggih ngaturake agunging panunggeng tanpa upama ya nduk kepiye wandine bengi iki awake dhewe keparang ditimbali ana ngarsane para warga ing laladan desa Kalimendong ya kecamatan Leksana Kabupaten Wonosobo kene matur sembah nuwun sanget nderek ngaturaken kula nuwun nderek gladi wano anggulang tepang wonten ngasanipun para warga masyarakat ing Kalimendong mriki kula sak kanca ansor laras utawi saged pun mestani Sukaneda iya saking laladan Gunung Kidul Handayani ngaturaken kula nuwun nderek gladi wano anggulang tepang wonten ngasanipun para warga ing laladan Kalimendong iya nek kanca-kanca beberapa kaya to Mas Roni ya kaya Thomas Sulis karo penjarane pepundenku sapa penjarane Ki H
Dharmaka Susila Wardoyo. Oh. Kuwi wis asring sowan mrene. Oh iya, Mak yo. Heeh, jaman semana nalikane ndherekke almarhumah Bantos ki yo wis sowan mrene nalika semana. Oh ngono ya, Mak yo. Heeh. Mula ki awake dhewe napak tilas berkahe para senior ingkang wis ndisiki nalika semana ingkang wis kepareng ditimbali supayane gelar kelir oneng kini jonduk yo. Oh iya, ki ngalap berkah yo, Mak. Iya, sartane ngaturke matur nuwun sanget nalika semana Bapak Pak Kades, Pak Lurah. Iya, sak Brayat Agung, sak Pamong Kalurahan Parawuh ning gubuke awake dhewe weh matur nuwun banget. Iya, Mak yo. Heeh. Jaman semana gawake payek apa-apa kaya lali aku. Utu yo. Nek payek ki sing gawake Mas Roni. Weh, Mas Roni ki gawake payek. Heeh, elok. Lah ngopo? Lah yo pikir aku terus gawake damen mopo ngono. Aku saiki ngingu kewan kok yo. Nek Mas Roni ku ra mungkin tangeh kelakone gawake damen saka dhuwur. Malah kalau mangsane saka gunamu mulih-mulih nggo damen pirang-pirang bongkok. Ha iya, kae Mas Warno kae sing sok dijaluki damen. Iya. Mas Warno sapa? Sing girang kuwi lho, Nduk. Oh. Kuwi jeneng komplite Parjo Suwarno kuwi ya kuwi. Iya. Heeh. Mas Warno. Heeh. Dadi ben dikira ki enek personil anyar ngono lho. Iya. Monggo ming jeneng lain. Iya. Dalam rangka apa mak iki mak? Ki nek ora kleru miturut catatan sing wis tak tampa, Nduk. Bengi ki acarane bersih desa utawa bersih dusun utawa merti dusun utawa sedekah bumi laladan kali mendong. Iya. Kanthi semboyan gayeng guyub yang rukun. Oh ngono. Heeh. Dadi taun iki para warga masyarakat ki padha sedekah ya, Nduk. Iya. Padha nglumpukke dana weweh. Iya. Kinarya sedakoe warga masyarakat rasa syukur mergo Gusti Allah Subhanahu wa taala wis maringi hasil panen sing melimpah. Oh ngono. Heeh. Pamriya sedako iki supayane sakwise padha nindakake sedekah bumi iki sak pungkure bakal bisa luwih ngrembaka meneh. Wah amin, Mak. Heeh. Mergo Gusti Allah kuwi paling seneng nek titahe utawa umate utawa hambane kuwi padha nindakake sedekah. Oh iya ngono. Heeh. Sedekah urunan 150 kuwi ora marake kelong bondone kok, Nduk. Iya, ora marake melarat, ora marake miskin. Heeh. Malah sedekah kuwi sebenarnya pembuka pintu rezeki. Oh ngono. Heeh. Dadi nek umpama rezekimu sok kala mangsane seret mergo masa lalumu gaweanmu metu apa ngopo ngono. Dadi kowe buka pintu rezekimu kanthi lantaran sedekah. Oh ngono ya, Mak. Ya heeh. Klebu awake dhewe sawan mrene iki ya klebu sedekah nyotakake panglipur ana ngersane warga masyarakat ing Kalimendong kene. Oh ngono ya, Mak. Ya heeh. Iya. Melu mangayu bagya sartane dongane kanggo warga masyarakat ana ing Kalimendong mergo wis kepareng ngleksanani tradisi ya adat merti desa utawa bersih dusun utawa bersih desa utawa sedekah bumi utawa rasulan nek cara nggone dhewe ning Gunung Kidul kana. Iya. Panjongkone pandongane muga-muga wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak lan sak teruse ya, Nduk. Warga ing laladan Kalimendong tansah pinayungan rahayu wilujeng kalis niring sambikala titoge saka Sukerta durga mendak kala sirna. Amin. Sedaya memelo saged sirna. Are tiru-tiru tralala kae. Wis, ora candhak utekku. Iya. Terus kae banget ya ukarane kae. Oh ngono ya, Mak ya. Eh, dongane muga-muga sak pungkur iki para among tani ingkang mapan nirgal kepanasan tandurane dukut sewu tuwang ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Allahumma amin. Para petani sayur, para petani palawija, pantun, pari, sartane ning kene iki sing akeh salak, Nduk. Oh ngono ya, Mak ya. Perkebunan salak. Heeh. Weh, Pak Ipung ngerti salak kene insecure kok bener. Oh iya. Lah salake ya mung kari betone tok. Iya. Beton ki nongko. Lah ya, lah nek beton ki nek gedhe. Iya.
Anek Pak Ipung ki meng kari. Ya Allah. Iya Mak ya. Heeh, wis pokoke doa sing terbaik kanggo warga masyarakat ning kali Mendong kene. Iya. Ki alhamdulillah. Mapane kene ora patek adem ya, Nduk. Heeh, ki mergo dikupeng gunung. Iya. Dadi ya ning tengah-tengah ana ning lengeng gunung kene iki kepenak lumayan rada sumuk. Oh, heeh ya Mak ya. Heeh. Dadi kanca-kanca ya padha ora. Piye ya cara-carane padha ora katisen, padha ora kelet. Oh, iya. Terutama ibu-ibu sinden iki aku wis jan mesake banget anggere ning wayangan ning lokasi sing daerahe dhuwur kek adem ngono kae iki. Mesake ning apa? Yo. Ngopo to? Wis ora rupa-rupa sinden blas. Oh, iya. Saya sing cerak dalang iki. Kepiye? Engger mayang ning nggon adem iki ming sambat sebut ngaruwara. Dela-dela ming. Iya, nganti kaya dikapake ya, sases-sases. Iya. Aku nek aja ngejane nyambut gawe. Iya. Wis tak rayuk wingi-wingi. Ya ora kena ngono kaya. Ya ora kena iki rekan kerja iki ora kena diapa-apane. Iya. Ora kena disenggara mancan, ora kena di. Wis pokoke ya dikapak-kapake ngono ya ora ya sing penting disenengke atine ngono ora ya. Pahala to, Nduk. Oh iya. Jan. Iya. Dijak nedhi ora pun tedhi. Astagfirullah. Nang kene iki ngati-ati nek omongan nek guneman ngene iki akeh para priagung, para ulama, alim ulama kok iso. Terus sak geleme dhewe ning endika iki. Kewan apa iki? Wah, iki kewan apa? Ayo. Tak kira ora oke-oke nggone awake dhewe matur mergo ning kene iki kathah para priagung yang sami lenggah priayi-priayi ingkang estu wis tumus yen to babagan tata basa ukara lan sak panunggalane ya Nduk. Iya. Ya mung sithik aku arep macake runtutan acarane. Oh ngono. Heeh. Ki wis di adani kirab budaya kuwi sing hari pertama. Heeh. Terus yang kedua ana acarane kuda kepang utawa jaran kepang nek cara nggone dhewe jotil utawa jatilan. Iya. Karo tari lengger Nduk. Oh iya, lengger khas kene ya Mak ya. Heeh. Lah terus bengi iki pagelaran wayang kulit. Iya, terus ana pentas tayub, terus dolalak ya ana. Heeh. Terus esuk kali mendong bersolawat. Oh, majelisan ya Mak ya. Heeh, majelis solawat karo pengajian umum penjaripun Guswi utawa Ki Subo Manggolo. Oh ngono. Heeh. Ya saka Kendal. Saka Kendal. Kowe iki luar biasa iki ya termasuk ngalap berkahe para priagung, para alim ulama ana ing kene, mbok menawa kanca-kanca mulai saka kene terus kanca-kanca rajin le salat lima waktu ya Nduk. Oh iya. Heeh. Dongane nyuwun donga pangestu para priyayi kene ya Mak ya. Heeh. Oh ya, ngaturke panuwun. Ki maca nawala sartane para tamu undangan sing lenggah bengi iki wah luar biasa. Iki mau sire dihadiri biyane Pak Bupati Wonosobo, biyapun Bapak Afif Nur Hidayat SAG. Iya. Nanging mergo penjerane iki ya piyai sing ayane akeh kewajibane akeh. Mula diwakili karo Ibu Kepala Dinas Sosial. Oh ngono ya Mak ya. Heeh. Mengiku ke DPRD Wonosobo, fraksi PDIP, Gerindra, Golkar, PKB, Perindo, KB, Rawuh, luar biasa membangun masyarakat sansaya ngrembaka ya Nduk ya. Amin ya Mak ya. Heeh, ya kene iki luar biasa sembodo ing karya. Heeh. Ki yo ngaturke sugeng lenggah ngersani Ibu Kepala Dinas Sosial. Iya. Saka Kominfo uga rawuh. Lajeng saking Dinas Perhubungan matur sembah nuwun, Pak Camat Leksono matur nuwun, Pak Kapolsek Dalan dan Ramil matur sembah nuwun, miwah para kepala desa se Kecamatan Leksono miwah perangkatipun matur sembah nuwun. Iya. Kepala Desa Kalimendong penjabun Bapak Sugito miwah perangkat. Wah, Pak Sugito iki piyai sing luar biasa. Piye? Lire kepiye? Piyaine grapyak. Iya.
merakyat. Iya. Tur penjalane iki weh nek jak jagungan kuwi betah. Iya. Wis enek wae sing dirembuk mau ya. Ming rembuk sinden ae wis kanca-kanca iso terhibur. Oh ya piyai sing luar biasa kuwi sing ngono kuwi kok ya. Heeh. Sing cocok memimpin masyarakat dasare ya merakyat. Heeh. Karo masyarakat akrab cerak ngono kuwi sing dipercaya. Heeh. Iki muga-muga ya dadi pirang-pirang periode mergo ditresnani karo warga masyarakat. Oh ngono. Heeh. Iki miwah lembaga desa BPD LPNP RW RT dan Linmas miwah pemuda Karang Taruna Wijaya Kusuma matur sembah nuwun. Oh iya, kene Karang Tarunane jenenge Wijaya Kusuma. Heeh. Iya, Mak, ya. Heeh. Wah, pokoke luar biasa dungane. Piye salam-salam kanggo sedaya warga Kalimendong Leksana Wanasaba kene ya, Nduk. Heeh. Miwah kagem sedulur keluarga besar Man Satu Gunung Kidul matur nuwun. Ya di ngapura mergo kewajiban kok ya. Iya. Lah kowe menyangkir ya kewajiban to kudune. Eh aku wis padha wae rumah aku kuwi. Padha wae lire. Wis ora usah dirembuk neng kene. Oh iya. Ki ana nawala nduk titipan saka iki saka Mas Utik lor mbare lor bali jeruk legi. Iya. Kintun donga pangestu kagem Ananda Dela. Tim Pon DIY cabang Sepak Takraw. Mugi pikantuk sehat kelancaran kemenangan wangsul beto medali emas lan mengharumkan nama Gunung Kidul miwah Yogyakarta. Amin. Iya. Kuwe Sepak Takro ya, Mak. Heeh. Kuwi prestasi luar biasa, atletis, Nduk. Oh iya. Iki awake dhewe sak kanca ngaturake selamat menempuh hidup baru kanggo panjenengane Mbak Hestiana kalian penjahipun Mas Taufik. Semoga samawa kagem sederek-sederek kakung putri mudo-mudi warga ngutin geng nembi makaryo wonten dalemipun Bapak Alip Wibowo sugeng dalu sinambi ngopi spesial kagem Mbah Wiro. Mbah Wiro iki sapa? Mbah Pagiyono. Oh. Mbah Wiro iki saben dinane nek metu ra tau klamben. Oh iya. Mong kawake lemune ra jamak-jamak ge abing kae. Wah. Korban-korban ini metu ranggo klambi nduk. Iya. Mbah ngaliyo engko nek dibeleh aku ya. Labang kaya sapi metal kae kok. Wis tenan. Ngerti piyaine jan nyenengke tenan. Iya. Ki matur nuwun. Ki saka kanca-kanca sinoman sing padha rewang jaluke Lintang Asmara, salam go Mbah Pagiyono, Mbah Wiro saking Mas Sukir. Oh iya. Petel. Petel. Ke kanca-kancane ora enek sing njeluk nganggo jeneng asli ora enek. Si Galuh kuwi Guteng. Iya. Kok iso Guteng? Lah sirahe gedine ra jaman-jaman. Mong awake ming sak awak jrangkong ayo to. Iya. Ngaturke tetembangan ya, Mak, ya. Iya. Ki karo ngenalke sinden-sinden, Nduk. Iya, Mak. Sumuke kaya ngene kok do sambat kademen gitu. Iya. Di Jepang mikrofone, Mbak, sing cerak dalang niki asmane sinten? Iki ora nganggo dagelan, ora nganggo bintang tamu. Ora. Kok Mas Warno kon ngadeg ngono ya ora apa-apa. Warno iso. Sing girong kuwi lho. Iya. Sugeng dalu, Mbak, paring asma sinten? Pidalem saking pundi? Sugeng dalu, nami kula Yanti saking Gunung Kidul. Mbak Yanti saking Gunung Kidul. Piyaine isih enom. Iya. Asmane Yanti. Iya, yo ora apa-apa to bebas wong asma kinarya japa. Mbak Yanti statusipun menapa, Mbak Yanti? Bojone wong, Mas. Bojone wong? Nggih. Oh, nggih. Ampun sok kulino dinggih rayan nggih. Mboten pareng no. Padake gunungan nggih rayan. Weh, lha kuwi ya gunungan kok. Oh. Bedane gunungan anu kuwi tingkat cilik, gunungan cilik. Oh. Napa nih? Gunungan kuwi lho, gunungan nek kirap ngono kuwi lho, Mbak. Oh. Isine kan woh-wohan tetanduran ngono kuwi. Aja kulino melu ngrayahi engko ndak kepidak. Oh ya. Ya ora apa-apa nglestareke budaya. Nggih, matur nuwun, Mbak Yanti. Okay. Anu napa? Amir sewu. Pripun? Tak takon napa? Riwayat pendidikan. Riwayate. Nggih. Kuliah napa?
Lali kula iki menan. Nek kabare lho nduk kabare. Apa kabare? Mbak Yanti iki lulus SMP terus rabi. Oh. Nggih. Matem dhisik kok ora mbuh kuwi kok. Mboten. Mboten ta, Mbak? Ampun nggih, Mbak nggih. Nggih. Jangan ya, Mbak ya. Iya. Jaga image kok ya. Iya, Mak ya. Matur nuwun Mbak Yanti ya. Mbak Yanti iki satu-satunya sinden sing ora merasakan masa-masa SMA, nduk. Oh. Masa-masa SMA iki jan wis jaman saiki saya le kepenak. Kepenak piye? Masa-masa SMA saiki beda karo jaman biyen. Jaman biyen. Ya nek jaman biyen iki ya aman-aman bae ayam-ayam bae nek saiki isine sekolahan ping tobrut ra iki. Ya ora kena ngomong ngono kuwi kan. Poke apik. Apik pepol. Kiwanipun Mbak Yanti mriko sinten? Sinten, Ses? Nggih, nderek Tepang. Nggih. Nami kula Niken Asia. Niken Asia, panggilane? Supre. Kaya ora jumbuh karo piyaine. Lah lire piye? Wah, piyae cantik jelita kaya ngono kok. Undang-undangane Supre iki ta ya. Ya ora apa-apa Supre iki. Tegese dheweke iki kentur nggone priatin, mula jenenge Supriatin undang-undangane. Oh ya. Ya pancen bener kok. Kasunyatane uripe dheke iki lara-lara atine. Oh. Mboten. Mboten ta, Mbak? Ya jangan ya, Mbak ya. Aman. Pokoke nggo seneng terus ya, Mbak ya. Nggih. Arepa kahanan ngomah kepiye-kepiye iki ya aja digagas ya, Mbak ya. Iya. Wantil modar. Pi dalem saking ngendi, Mbak Niken? Saking Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul. Nggih. Semene nek kalih pundi nika? Ngendi? Garutan. Kok terus garutan? Garutan ki kono ki wagya garutan ki lho. Heeh. Kula Bendung. Bendung? Nggih. Walah Bendung. Ngerti. Ora. Padha wae. Kiwanipun Mbak Niken matur nuwun. Statuse. Oh iya, statuse napa? Statuse napa? Statuse napa? Ha engko nek tak omongke ndak do kepengin kok ya. Engko mulih-mulih sindene ki long siji. Iya. Lah, mbok menawa payu enten mriki. Oh, alhamdulillah. Iya. Wis mademe lho. Nggih. Statuse napa? Statuse sendiri. Sendiri niku maksudnya dereng nikah napa pun? Dereng nikah. Oh, dereng nikah. Tapi pun pernah. Dereng nikah melih ngono to? Iya. Wong anake wis loro kok. Malah to badarke. Wae ya ming kanggo guyon kok yen. Loro men barep kabeh. Dalam loro barep kabeh. Astagfirullah. Ya ora apa-apa Mbak Niken sing penting bahagia terus karo Kang Putra. Bahagia nggih, amin. Mboten napa-napa. Ya ngono kuwi pancen ya uripe wong iki dhewe-dhewe kok ya, Nduk. Iya. Nggih. Cara menjalanine ya dhewe-dhewe. Iya. Kiwanipun Mbak Niken menika sinten? Wah iki. Ngopo kok wae iki? Mbah, coba wae. Iya. Geng dalu, Mbak. Nggih, geng dalu, Mas. Astagfirullah. Nek liyane kok apik le saurane dibagekke sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas Dalang. Lah nek iki kok sugeng dalu, Mbak? Nggih, sugeng dalu, Mas Dalang. Oh, jan trongkil tenan to. Ngopo? Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Mas Dalang. Modar. Ngopo? Aku ngopeni iki ngongkong ngopeni gendro. Nggih, paring asma sinten, Mbak? Via. Mbak Via, komplitipun? Alfiana Saputri. Panggilanipun? Via. Oh, panggilanipun Mbak Via. Mbak Via itu kalau malam, kalau siang? Yo Via. Oh, tak kira terus Agus, tak kira tak terus. Nggih, pi dalem saking pundi? Patuk. Patuk, weh. Statusipun patok ngendi? Patok ngendi diomongke? Patok Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul nggih. Gunung Kidulipun pun anu patokipun pundi? Gunung Kidul. Ora patoke ngendi lho? Diomongi Gunung. Des. Nun. Patoke ngendi? Oh, Kepil Putat Patok Gunung Kidul. Oh, ngono. Aku sing cetha to nek Semar iki ngono. Iya, statuse napa? Menikah. Menikah? Nggih. Wis rasah. Menikah ning ra tesesok kerep kepayon to mriko njenengan, Mbak? Kepayon napa? Lah kula iki mboten sadean. Campur sari niku lho.
Tegese campur sari iki lho tegese. Wo, lha nggih. Biasa, biasane ra ana ta sing saurunge nikah iki payule nyampur sari. Iya, biasa nikah ora dikeparengake bojone, ora di, ora dientukke garwane nyampur sari meneh ning Mbak Via iki isih aktif. Iki tetep oleh, Mas. Wo, alhamdulillah tegese walaupun sudah menikah panjenengan mriku isih sok-sok kalau mangsane tesih kerep kepayon. Oh iya. Pinten nek campur sari 350 napa pinten? Ya punjul Mas saniki Mas, saniki pun mundhak. Oh, alah lah, kula ngerti kula rega dhisik kok ya. 550 Mas, purun. 550? Nggih. Ah ya tergantung bentuk oh ya. 3 jam Mas kuwi Mas, 550. 3 jam. Lah nek dhisik iki hitungane lagu kok, Mbak. Wo, lah nek saniki anu jam-jaman Mas. Oh, sak ruangan pinten? Hah? Sak ruangane to? Nggih. Ya 800 Mas. Larange wujud kok ngono 800. Iki wis tak kei murah ya sik ora payu. Ya, mboten lho. Namung guyon Mbak Via. Nggih, kula nggih guyon. Wah, nggih, piyai kok jan ngopo? Gagah jelita. Iya. Lanang kok ki asine men. Iya, nggih matur nuwun Mbak Via. Iya. Kiwanipun Mbak Via mriku sinten? Nggih, wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Weh, saka luar Jogja iki. Lah ngopo? Wilujeng dalu le ngendika. Oh iya. Sinten Mbak paring asma sinten? Nami kula Yoga Purna Asmarawati. Weh. Iya. Oh, alah si bluk. Iya. Lah kelingan aku. Iya, iya. Mbak Yoga Purna sinten mau? Yoga Purna Asmarawati. Wah, sing cetha nek ngendi kok, Mbak? Krungu ku Yoga Purna Asmarawati. Purna. Purna. Oh, nggih. Teges panjenengan mriku putra pamungkas nggih, putra nomor kene. Oh, alah nggih Mbak Yoga Purna Asmarawati. Iya. Pi dalam saking? Saking Magelang. Oh, kok logate Gunung Kidul? Asline kula Gunung Kidul. Alah, iya. Ning diculik teng Magelang. Weh. Nggih. Nggih. Lan jenengan diculik kok ya manut wae ngono lho. Ayo gelem no penak. Lah nek liyane iki diculik meneh perlawanan. Nek kuwi ora kok, Nduk. Lah nek kuwi terus ngopo? Diculik mlumah. Weh. Ngati-ati ta. Maksude piye? Eh? Mlumah piye maksud? Mlumah iki tangane ngathungke, ragat nek arep nyulik aku ya kudu wani ngopo. Tangane dilumahke ngono. Aja kok terus opini sing werna-werna. Uduk-uduk dengkulmu mlancat kuwi ora. Iya. Nggih, statusnya napa, Mbak? Yoga. Kawin. Eh? Kawin. Astagfirullah. Lho, lha KTP lah ya kawin to, Mas. Tulis ya nganggo i aja nganggo e ora. Kawin. Astagfirullah. Masa ya ning nggon kok ngene. Lho, ning KTP ke lho tulisane lah ya kawin to. Wis aja to balan-balani. Wah, mumet aku ngrungokne. Iya. Oh, nggih jenengan nak dereng kawin nggih. Makane ra ngerti. Nggih, nggih, nggih. Manut, manut kula nek enten sing ngejak nggih, nggih kok. Iya, matur nuwun Mbak Yoga. Nggih. Iya, putrane pinten? Kathah, Mas. Barep sedaya nggih. Nggih. 5, 5 barep kabeh. Wah, lah iki sajake Dewi. Dewi Kunthi iki ya iki. Wah, iya. Oh, apik to. Heeh, anak 5 barep kabeh. Iya. Nggih, matur nuwun Mbak Yoga. Iya, kiwanipun Mbak Yoga menika sinten? Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng. Oh, iki Gunung Kidul iki. Iya, Sugeng Dalu. Cetha saka logate. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Dalem Tia. Mbak Tia. Nggih. Tangga kula niku enten jenenge Tia ning lanang. Hah? Lanang. Anake Bapak Giono iki nggih lho, anake Bapak Giono iki lho. Tia. Iya, wonge ayu kae. Lanang-lanang. Waduh. Iya. Mbak Tian. Jepi dalam saking? Kalau saking Ngawen Gunung Kidul. Ngawen Gunung Kidul. Wah. Astagfirullah. Oke, matur nuwun. Lah terus pun ti wong nami ning kene iku. Oh, wah nggih. Nggih, nggih. Pun mboten sah dicethak-cethake. Iya. Kajeng itu mikir dhewe mawon. Iya.
Nggih, kuwi garwane sing gampang. Heeh, dadi ora kena disenggoro macan. Ora ana-ana ditutke. Iya. Mula ora takoni status to. Lah ya wis padha mriksa nek garwane ingkang gampang menika kok ya. Status diakui. Nggih. Aku ora wani kok. Ora wani piye? Dalam negeri. Dalam pengawasan e. Oh. Engko nek moro-moro aku diwacake Kala Cakra ora ya. Iya. Nggih. Kiwanipun Mbak Tia sinten, Mbak? Wah iki. Mak Guludrak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah. Piyaine kok merbawani. Wah iya. Piyaine merbawani iki biasane nek ngendika suarane sok atos. Oh iya, coba wae. Nggih, paring asma sinten, Mbak? Kula Tarni, Mas Wah. Dalan. Walah Mbak Tarni. Nggih. Nggih, wah. Garwanipun Mas Gareng Tralala. Oh iya. Insyaallah. Ora di. Kok insyaallah. Jabang, kula ngertos mesti jenengan mesti ngarah pendropone to. Ngawur. Ora, Mas. Ngawur ora. Nggih, matur nuwun. Status napa? Janda. Wah. Jujur kok aku wong. Oh, lah nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nah. Kiwanipun Bu Tarni. Iya, ben kabeh sisan ora apa-apa. Selo kok. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, kula Lia, Mbak Cangi. Oh, nggih, Bu Lia. Iya. Iki piyai luar biasa lho, Nduk. Ngopo lirik? Iki penjane Ibu Dr. Anda Liliawati iki sinden senior kondang kaloko jatuh sama laduk ket mbiyen era kurung lahir nganti saiki isih awet suwantene isih kaya ngono. Oh, ngono. Heeh. Tegese sinden sing pancen menjaga njobon jerune. Wah, buliake pancen luar biasa. Salat 5 waktu tertib. Iya. Mula ora ana kok sing jeneng yoga jaim karo buliake ora ana. Wo. Ya mergo sangka imane Bulia sing kuat. Ya mergo wis sepuh jane iki. Nek mau wis enom. Dadi mboten dawani. Ku mboten dawani, walate gedhe kok ya. Iya. Sing ngedram kuwi sing gumun tenan aku sakan. Nggih matur nuwun wis padha ditepungke kabeh iki. Iya. Yo ngaturke tetembangan. Ya. Ki ana nawala saka saking kanca-kanca panitia nyuwun capeng gunung. Oh ya, capeng gunung. Mawi parikan badhe nderek nduweti matur sembah nuwun. Oh ya, ya. Sapa sing taturi semeneng? Urut sikek, Nduk. Urut sikek bawane. Nek capeng gunung iki prayogane kur kok ya. Oh. Saka sapa? Saka Mbak Yanti. Ya. Ya. Cengkok, wah Mbak Yanti ini luar biasa. Ngapa? Jogetane, aduh. Aku makanya seneng nek Mbak Yanti cedak dalang. Ngapa? Kalau mangsane aku ngelak ki meng gari tak kon ngerek ke sumur. Oh iya. Ngawur. Oke, mengapa Mbak Yanti? Iya. Ken nimbo. Dalam? Ken ngerek sumur. Oke. Sak niki. Mboten kula mangsane kula ngelak ngono kok ya. Tak kira lak niki. Iya, sugeng dal sugeng dalu kok. Diwiwiti bawane. Saben bengi. Iya. Lah nek Mbak Yanti iki jan saben bengi aku ra maido. Oh iya. Le napa? Nun? Le napa? Kok arep ditekak bareng apa to? Mesake nek wis ditiwansine iki ya mati dhewe ora usah tekak bareng. Sok aneh, mbok Mbak Via iki jan. Iya, anarkis main teka-tekaan barang ya. Saben bengi, ya nyawa. Ora usah singglengke Mas, ben kepenak. Oh iya. Ini capek. Iya. Mayang awan we ada-ada budalan sing dikon ada-ada iki sing ngedram. Jan manuh tenan. Iya.
Yen, kiwane dilanjut. Iya. Mangga Mbak Asih. Anu Mbak Niken, Mbak Asih iki ibuke kok ya. Mbokku. Ngawur lah. Iya. Yen. Yen memajang mung mung karo janur kletos kuning. Wah, biayi kok ya iki mbahasan ngapa? Mbahasan Mbak Niken bar operasi. Iki suarane ana ana ngonone nduk. Oh iya. Napa? Suarane ana ngonone siki. Kembang. Iya. Pindah mboten? Mboten ampun pindah, terus enak kok pindah. Lah mengke monoton. Lah belum 5 menit lho. Hai. Hai. Kembang. Kembang. Wai. Wataan. Wai. Guna. Kiwane. Iya. Angger sing dhuwur kok to pasrahke kiwane. Men. Pacitan. Iya. Aki sehat. Iki upama Mbak Via iki nyalon dukuh. Iya. Genah kepilih. Iya. Rakyat auto sengsara nduk. Pacitan. Maka lama-lama jenang panah kiwane aku masakke nek karo Mbak Via iki nyapa le rupane memelas iki lho ya ora kena ngono to ya kabeh iki direngko kabeh iki ayo iya. Mas Roni saiki wis jarang ngetokke tausiahe lek mbahasan muncul ukara. Ha iya, ngono kuwi Mas Roni wis arang paring sabda pangandika. Panas. Enggak bluk. Kok bluk? Anu Mbak Yoga. Iya. Iya. Anak Lim. Iya, parian. Iya. Nano nano merono butia. Enggak bu. Kudu jarik, kudu nyambung, kudu sing cucut, kudu sing cekat ceket ora kena nganggo mikir. Oh iya, coba kowe. Gah. Dalang ki murbo wasisa kok. Iya. Enggak butia. Numpak andong. Numpak andong. Cemplung sumur. Wah, mesak. Bayar urung. Terus Desa Kalimendang. Nggih. Subur makmur. Oh, amin. Nggih. Wah, iki dongane apik iki. Iya. Wis bar subur makmur, terus kiwane ora entuk nganggo makmur-makmur meneh. Lah ngopo? Lah wis bar ditokke. Ya. Monggo Ibu Tirna. Mangan dondong. Nah. Mangan dondong. Rasane legi. Nggih. Rasane legi. Warga Kalimendang murah rezeki. Amin amin. Nggih, luar biasa iki
para sesepuh iki tak jaluk idungane sik saurunge sing nom-nom iki sing padha parikan. Oh iya. Karo mendo mikir. Mikir apa? Kirane sing nyambung ki apa ben ora ada sumur di ladang. Bolehkah kita menumpang mandi? Wis kuno. Iya. Iya, mangga Ibu Dr. Andalili Awati iki mesti was, Nduk. Ah iya. Mangga, Bu. Grandong ya. Mangga, Bu. Kok suwi men napa ndadak anu napa kelet napa pripun? Nembe mikir iki. Mikir? Lah dondonge pun tinggal kabeh. Anu nek mikir kalih nongkrong, Bu. Nongkrong sing tengen nyekel ciduk. Iya. Nggih. Nana-nana. Jaluk gendong. Sinten sing disuwuni gendong? Karo Mbak Yanti. Wah. Warga Kali Mendang. Nggih. Murah rezeki. Lho kok ketawa, mboten napa-napa. Arep pun ditokke metu pindho niku malah sing sok ditenteni. Iya. Iya. Nggih, bali rene Mbak Yoga, coba yo. Tak krungu parikane. Piyai Magelang iki yo ngopo? Iya. Si bluk ya. Ampong. Lah, kok maro-maro ompong? Mboten emeng risi. Iya. Maro-maro kok metik. Mbok ajar sing manual sike. Ya, pisan-pisan metik barang kok. Meng risi lho. Nek nyokot gedang ana turane. Iya, ompong terus. Ra duwe untu. Terus. Warga Kali Mendong. Nggih. Murih rahayu. Amin, amin. Wah, kuwi wis ngapa? Sing lenang wis ngangkat rancakan. Engko nek ngasi ora nyambung wis gur kari bres. Iya. Mbak Yanti. Iya. Dicelong-celong. Tadi sing urung siap kirae ketok urung siap ben modiar. Iya. Lodong. Wadah bayem. Terus warga Kali Mendong ayem tentrem. Apik-apik. Ngopo? Biasa. Wis dicatet kok mau. Nggih, Mbak Via, monggo. Iya. Manganan dong. Dilalapi kobis apa ora? Iya, nganggo sego apa ora? Iya, monggo Mbak Via. Nyengget godhong. Walah, mbok nyengget liyane. Sak sirku to? Iya, iya. Godhonge waru. Mugi warga Kali Mendong sehat selalu. Amin. Nggih. Mbak niken sing urung, monggo, Mbak. Mangan lodong ya. Mangan terong. Wah, terong. Wah. Entah apa maseng. Sing mangan lambe sik ndi? Mentah kan nggo lalap. Oh, nggo lalap. Diketok ora diketok mesti. Mboten, kan ben atos kan nggo lalap kan kletuk-kletuk mboten. Astagfirullah. Mangan terong. Mangan terong. Nah iya gak ayo. Modar lali. Aku seneng kok nek setengah parikan tak selani omong ngono kuwi ben lali. Iya. Klekus. Mangan terong. Kok saya lirih Mas aku? Iya ya. Sik mangan terong opo? Lambu. Aku kira melu mikir. Selak dipangan liyane. Dari dhewe lho aku wis tinggo kabeh. Oh ya aja nak ya rasa karo nangis ngono kuwi mong ming parikane kok dleweran. Iya ya. Mangan terong. Mangan terong. Terus.
neng pinggir telaga. Nah terus. Mugi sedaya warga kali mendong bagyo mulya. Amin. Iya kok moro-moro gotong royong. Panjan sing nyaron kaya iki rada kaya difabel kok nduk. Ngawur. Iya, diteruske kalian penyanyipun Butia kalau kau sampun Mbak Yoga. Ya. Ana asutan. Ngga. Panasutan. Oh. Udan panas. Aling aling. Aling aling. Ca. Nadian, Butarni Nadian, Bulia Wadon. Ya. Sopo sing entahi dalang wingi? Mas Warno. Oh, men. Tokno. Ngapa? Nek kuwi aja tok apak-apake. Nek sing entahi iki sing meking, wo ajar. Ya ora kena kok ya. Nadian, enggak. Ayo saut. Wadon. Sarta Butia anu Butarni. Sarta. Ayo Mbak Via. Mbak Via modar Mbak Via, ayo. Ah kurang cepet. Lanang. Sing mi Mbak Yanti, sing num Mbak Niken. Sing ma Mbak Yoga, iya. Sing ne Butia, iya. Ora, yo karepmu to kok sinden kok nganyang. Mi mi nu ma ne. Bane komplit saka kene bablas rono. Ba. Dewe-dewe urut saut koyo gimana? Bening. Ya. Pak bukanane celuk ben do diteruske ya nduk ya. Oh ya. Dek jaman abar. Juwang. Maga. Dor kelingan. Jenenge mengetes kefokusan. Ya.
aja kaya guteng. Ngapa? Mindah wayang mbok didekek ngendi akhirnya bingung dhewe. Iya. Nek ora guteng ora kelakon. Iya. Guteng, guteng. Enggak. Ya, saka Mbak Yanti, Mbak Niken, Mbak Via. Iya, urut. Syukur, syukure Mbak Yanti, bisane Mbak Niken, nyawange Mbak Via. Oh iya. Terus baru kuwi bareng. Iya. Ya nanjak ke pesinden yo. Ya. Ditanjakke terus di pendem. Ngawur rasa sing neko-neko. Ya, sapa, Mak? Ya, sing Mbak Yuku sing ndugal kewarisan sapa? Mbak Via. Oh ya. Mangga lek damis. Iya. Sepote apa, Mak? Sepote apa ya? Oh ya, ha. Tung belang. Ya, mangga, Mbak. Wong edan. Dulu kok ngapa dikeke kono ki? Weh. Edan tenan kok ya, Nduk? Iya. Weh. Sugeng dalu. Silir, Pak. Alhamdulillah. Remen, Pak. Ha. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu wong edan wong ayu. Iya.
nggih, sing dalu. Ngaturake kula nuwun ana ngersane para warga ing Kalimendrong. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga Kalimendrong. Nggih. Kalimendrong napa Kalimendrong nggih? Wis sak isa-isane le maca, nek ora iso maca. Sedaya warga Kalimendrong. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinaringan. Sehat, bagas waras. Bagyo mulya lancar rezeki. Amin. Mula panene kathah. Amin. Ternake nggih. Mula tosok mak. Nggih. Sok konsumsi yo empedu biawak. Lah, nggo ngopo? Ya mengatasi mengi ngono kuwi. Iki ra mergo mengi yo, iki pene aku mubeng-mubeng iki mau lho. Ya. Pak sewane pun telas, Pak. Kula oh, amanuh senan. Iya. Ngaturke tetembangan, Mbak. Napa? Ya. Enten panyuwunan. Wonten. Menika. Wau lintang asmara saka kanca-kanca sinoman sing durewang. Oh iya. Oh, nggih niku duet, Mas. Duet? Nggih, lintang asmara niku duet. Mang milih kalih sinten? Kula milih kalih. Aja goteng ku ndak. Oh, mboten purun kula. Kula pun anu kapok kalih niku, pun kapok. Goteng. Semplok angsal mboten semplok. Angsal mawon nggih. Mbangane goro ngapangap lho Mas maksude. Wah nggih, nggih. Kita tampilkan bakatnya. Iya. Bakatnya Mas Sigit, aja semplok to, bagus-bagus kok ngono kok semplok. Mas Sigit Mas Sigit monggo. Monggo Mas Sigit. Nyuwun serampat Mas. Oh nggih serampat. Iya. Blak dung ayo. Ayo. Ayo Mas Sigit. Benake sih. Komplit nggih niki serapate. Kudu joget to. Ayo. Sikit. Mbok nek ngagem kaos kaki mriko ya kiwa tengen ora sing kiwa tok. Ngawur. Ngawur. Mboten nggih Mas nggih. Mboten nggih Mas, namung gojekan murih gayengipun. Sugeng dalu Mas iki. Sugeng dalu kan napa niki? Wah, ya kusik to kok terus kan napa. Selah ora betah. Dalam. Selah ora betah. Ora betah kali ambune niki to. Walah. Iya. Wanita kang iso-iso ning kowe iki. Maju sing dikeki rupo ngene terus. Sinten? Ora tau liyane mesti. Ayo cocokmu ki karo iki ya ya. Lah apa ya kurang trima? Karo siji apa piye? Karo siji wae. Karo siji. Heeh. Boten. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Dalu. Nggih, mbok yo sing anu lho sing ramah ngono lho. Penjenengan niku sarjana kok ya. Sarjana napa, Mas? Sarjana apa durjana, Mbok arep. Iya. Jan sikil. Iya.
Iya, nembang Mas Sigit. Iya, tembangnya apa, Mak? Lintang Asmara. Oh iya. Apa Lora? Mbah iki. Ya kudu hafal no ya Mas Sigit. Iya. Bismillah. Bismillah. Iya. Cara regandrung, Mas. Cara ramen entit, Mas. Buatan sakit. Entit. Buatan sakit. Wis apik banget ya. Tampilane iki wis padha plek entit. Iya, ora sah. Wo atos kuwi, atos kuwi. Ampun ngoten, Mas. Niki sakmene iki wiyaga bagus dhewe Mas Semplok lho. Bensin ora duwe Alphani. Bagus dhewe, Mas. Heeh. Ya. Bensin ora duwe sok. Kenal pate petel lho sok ngelokke kancane. Iya. Nembang Mas Semplok. Nggih. Lintang Asmara ya, Mas. Heeh. Mangga, Mas. Mas Mojo, nggih ampun pripun-pripun nggih Mas Mojo? Iya. Ya. Joget. Yeah.
piyai kok jane semu. Iya. Semuntak. Iya. Eh, lah kok wis bali met anu munggah? Lah sepote lali to. Alah bali medun. Ayo. Bali medun. Gelem nampa bayar ya kudu gelem rekoso kok ya ora. Iya. Ya, danan. Iya. Kudu gelem rekoso kok ya. Iya. Sesungguhnya di balik kerekasaan itu ada keenakan. Iya. Heeh. Apa to kuwi? Waduh gembretek. Lah nek ora gembretek iki guru nek turu. Oh iya ya. Iya. Heeh, iki nyaturke tetembahan meneh. Iya. Bar Mbak Niken bar Mbak Via terus Mbak Niken. Iya, kewalik to. Maka Mbak Niken diaturi jemeneng sepate dedek terang bres. Iya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu nggih. Pripun kabare Bu Ase? Kok Bu Ase lho? Lah yo kula suwe ra dolan ngetan kok yo. Nggih dolan. Lah nggih kula kangen masakane Bu Asih. Lah nggih. Jangan lomboke bayo. Iya. Warung kok yo. Sing ora tak kangen iki yo ming le wedange sak jumbo utah kae. Aku arep ngombe dadi rasida. Iya, warung. Nggih. Warung to Mbak niki ya? Warung. Jenenge nek dolan mriko yo kudu mbayar. Wah, karo kanca dhewe kok yo kaya ngono. Kanca ya kanca duit ya duit kok. Wah, lah butuh madang kok ngitekno. Nggih lah. Dadak kon bayar barang. Pengelih ya gari kokoh ngono lho, Mbak. Wong yo jenengan aku ora njaluk jenengan sok nyepak-nyepaki dhewe. Nggih, kula jan sok tawa. Tawa to nika. Wah. Iya, muga-muga sing payuk ya ora mung warunge tok. Weh. Nggih, lha apa? Hah? Lha apa ne? Ayo sing di dol nang nggon warunge nulu maksudku. Nggih. Astaga, nembang Mbak Niken? Nggih, wonten pamundutan menapa? Lha bajing loncat ke mawon sing dipuraturake. Sinten sing ngersake? Nun? Sing ngersake? Kula. Aku ngopo? Oh. Sok kuwi apa kuwi Mbak Viano titipan Mbak menapa? Oh nggih, wonten. Oh, Cidam Sari. Oh, dari panitia nderek duit kalian sinden. Nggih, ya dari Butul Kiem, ya. Oh, Butul Kiem. Heeh, iki. Oh, tunggale tul saenak. Sampeyan aja terus kaya ngono ya. Monggo pundi ingkang monggo Ibu. Sederek panitia ingkang badhe ngersakaken duit. Iya. Wah, iya. Oh, Bapak to. Walah. Lah tulisane Tul Kiem. Bapak Tul Kiem, monggo Pak. Bapak Tul Kiem. Iya, wah. Iya. Wah, nggih. Lho kok dadak dipun luka anu, busana, Pak? Kok luka busana mriko? Astagfirullah. Iya. Monggo, Pak. Nggih. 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 Di plinterian. Ditutul rian. Nggih. Nggih. Pun iki. Nggih, sugeng dalu Cak Komet. Cak Komet. Lah nek Komet niku pinter kula mboten, Pak. Lah ning anu semune mirip kok menjane. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Najan mung delo nggih. Nggih, dangu mboten apa. Nggih. Wah, nggih. Turine nderek Mas Komet.
Paring asma sinten Bapak? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kok terus rampung niku? Lah turene nderek Mas Komet. Alah. Nggih. Malah Mas Dalang boten tepang niki klepian mesti. Kula arang delok dagelane kok ya. Nyun sewu leres asmanipun Pak. Pak sinten wae Pak Tulkiem? Wau Tulkiem. Nggih. Jane nggih boten. Lah sing leres Pak sinten? Cobi tepangen kalih warga. Sinten? Kula. Nggih panjenengan. Lucu. Boten niku. Walah, met komet. Sinten Pak? Tak kenal maka tak sayang. Nggih, kenalan rumiyin. Nggih, nami kula Pak Tukiyo. Oh, Pak Tukiyo. Aku iso melenceng Pak Tulkiem. Masalahnya pas kula sowan ngen Mas Yusuf niku wontene ming bapake. Oh, ngaten. Dadi Mas Yusuf mboten tepang. Oh, lah nggih ngapunten kula. Piyambake sek mencari jejak. Nggih. Oh, nembe anu sek pramuka ngoten tore. Yeah. Kemah Glorian kemah. Kemah. Lah niki nyatane mulih kemah terus ireng kok. Iya. Napa maune putih wong ya maune ya. Lah iya makane. Lah nggih niku. Nggih. Pas bidal kemah niku mulih mun ireng ruwet niku. Oh lah nggih. Lah nggih. Kula sok lok-lokan kali sing ngendang niku kok. Niki pas Mas Yusuf. Nggih. Jenengan ngendhoke sing dan niku padha kalih kula dhuwure. Oh lah nggih. Lah nggih Pak. Ngeten Pak. Nek iso jenengan kali mbak niki nampun ngantos dadi siji. Lah? Mboten. Lah engko nek anak-anak arep sepira nek anak-anak? Lah niki malih kula aling arep nyumbang lagu niki nyidam sari ya. Oh, ngaten. Nggih. Iya, nggih. Mawi bawa menapa mboten? Dibawani, Pak. Nggih, bawa. Oh, nggih, monggo. Iya, Niki menawi kula kelebihan ditulungi. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Mengke kula tulungi. Iya. Mengke kula pandu, Pak. Nggih. Dipandu mengke. Nek butuh ditulungi mungkin ambulan apa ya coba kayak apa maka doh wong ayu penak apa nek arep muni doh wong elek ya piye Mas Yusuf lah langki sing diadep rak wong ayu to ayu mboten yo ayu langki kok nek karo bojoku yo ayu iki kok nek mule aku didomai karo bojone mboh awur iki. Nek tekan ngomah terus enek perang Bratayuda mboh lho. Iya. Ya. Pepujane ngati. Ana kaya ngene rasane wong nandang asmara. Ngedep wong ayu ki jan ya grogi kok. Iya. Radi medun sih cek Pak. Ngapunten larasane radi medun. Dipas kirien, Pak. Dipas kirien. Oh, niki dhuwuren. Nggih. Kersane sekeco nek pas niku. Mang di kajenge dipaske Mbak Niken napa njelas pas dhewe. Nggih, Mbak Niken dipasake riyen. Nggih, kula paske. Biasane wong wedok niku ora lepas kepaske. Nggih. Nggih. Kula paske nggih, Pak. Kula ya sok mrucut mbiyen mboten. Oh. Biasanya mboten mantep nek mboten dipaske. Lah nggih. Nggo nek kleru sing nggih. Apa mangewaku suantene pripun, Pak? Pas dereng, Pak. Ketinggale pun pas niki. Oh, lah. Nggih. Sekeco to nek pas niku. Wah, mantep. Nah, nggih. Monggo mengkari ngunekke nek pun pas niku. Nek jenengan monggo, pun kula paske nyenang teruske. Nek kudu pas lho, Pak. Nggih. Nggih. Nek mboten pas makin paske malih. Alah, malah klepian nih. Pripun? Terus klebian kula. Dituntuni Mbak Niken. Heeh. Tuntun. Do dewa Jawata. Alah,
Mboten nyandak kula. Semangat, Pak. Nangge ondo, Pak. Nangge ondo. Do dewa jawatakang. Walah, dhuwur meleh niki. Pun nak pun pas niku pun. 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 Jenengan iki napa mboten krasa pas napa mboten iki? Lah wong soal niki Padang. Lah Padang iki kudune malah justru malah mat nek Padang niku. Nek peteng kowe kala mangsa sok dicoloki kok ayo ta. Mun ate mu. Mun? Mun ate. Napa? Maka dilajengke maka. Nggih. Walas sono mreng wak mami. Iya. Elak. Be. Pas boten niki? Pas, Pak. Oh, berarti mun boten melang beneraken. Boten. Monggo nganti rampung. Nganti sak medale. Upamana nak. Bener ih. Nggih, leres. Oh. Lah kemepel takon wong kula. Alah nggih. Nggih. Upamana nak kota. Anmo tanpa prasasadahat dan bepetri ngidam ya ngidam sarias mara. Pun medal to anu ombake niki wae. Dereng, dereng ta. Biasane kula pun medal riyen. Malah Jerman malah wis ning ngarep. Nggih. Iya. Kringete maksude kula. Nggih, Pak. Kentosan nggih nembange nggih. Duet nggih kentosan nggih. Nggih. Kula riyen napa jenengan riyen? Wong ayu. Dalem. Kowe ngerti apa bedane tahu karo tempe? Napa bedane? Nek tahu yang digoreng ku ya tetep tahu. Nggih. Nek tempe? Nek tempe ya tetep tempe. Beda apa ora? Beda. Mas Dalang bingung. Iya. Lah nek apa bedane tempe karo lontong? Nggih beda, tempe ki saka dhele, nek lontong niku saka beras. Beda, Pak. Beda nggih, beda. Lah nek tempe ning jero lontong kuwe. Arem-arem. Jenenge apa? Arem-arem. Arem-arem. Nggih. Lah nek lontong ning jero tempe. Astagfirullah. Jenenge apa? Astagfirullah. Napa enten, Pak? Dalem. Napa enten? Wonten. Aga tembange. Jenenge apa? Wah, saru. Saru. Lan apa? Berarti jenenge Tommy Anjar iki. Iya, mangga. Apa masli? Iya. Rasakan melati aku kepen hidup sari. Apa masli aku mergi wong bagus aku dan saku mantil eng netro rinoso daroso rasa neng trio jagat royo
manteng aku jati hati tak kuasa saja nuwun sewu. Pun arep. Nggih. Dereng ta? Dereng. Kok dereng? Nggih. Ditelaske biasane nek arep telas niku terus banter. Iya. Niki napa? Sing nelaske jenengan apa kula? Kula. Nggih. Biasane wong wedok. Nggih. Iya, monggo. Kok mboten telas kok. Ya. Nalika nira ing sawu. Indonesia mati ora bakal nyawer mboten. Oh, lah nggih no tanggung jawab no. Astagfirullah. Mbok yo Mbak niki. Siji mawon. Matur suwun nggih, Pak. Siji mendem wedokan iki. Oh, nggih. Ndak medhok. Nggih, nggih. Siap mendem wedokan. Kalih lah monggo lah. Niki, oh nggih. Niki mendem wedokan kalih nyidam sare niki mau. Nggih. Oh, nggih. Iya. Nuwun nggih, Pak. Nggih. Mendem wedokane milih sinten, Pak? Jenengan kersake sing pundi? Kersake sinten? Niki 75 sedaya. 75. Sira lu 75. Nggih, 75 sak penyakite, Pak. Lah yang tak ngalah ndak ngomah. Iya. Niki mboten bayar malah. Ngawur ya. Gratis. Turine jenengan ngawur, ngoten. Kula. Nggih. Wah nek mboten ngawur mboten sukses. Nggih. Iya. Nggih, pilih ingkang pundi? Oh, nggih Mbak Yanti. Oh, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Niki Mbak Yanti. Wah, senes niki Mbak yeah. Yanti, Mbak Yanti. Iya. Mbak Yanti pesek. Iya. Lho kok saya kemalah niki 200 iki.
Alah Pak, kalau ini polas nawon. Oke. Iya. Ayo sepati Mas. Iya. Lengket. Ya. Apa kok? Apa? Mbak Yanti, kokoh tak tertahankan. Ora ngono mau. Piye? Baleni. Anu nembang Mbak Yanti mentem wedokan tembangipun. Iya. Ora diteruske, ora. Ya. Nggih. Tembangipun napa kok? Mentem wedokan. Mentem wedokan. Iya. Iya. Maka. Iki mbok isih nom temen piye mangen? Lah pripun kersane pripun? Kula napane ini? Mbok Kemi, Mbak. Kula ki jane tuwa. Nggih. Mbok Tiri napa to, Mbak? Boros. Nggih, kula ki jane pun tuwa, Pak. Anda, nggih. Nggih. Kula nggih pun tuwa. 75. Berarti niki tuwa do tuwa nggih? 79 kula. Oh, nggih sak umuran kene kula. Iya. Hmm. Enggak, kanca-kanca. Malah mbok engku yo wae. Ya. Aku njaluk aku. Njaluk apa? Peja. Njaluk apa? Aku njaluk. Diwarai niku lho. Lah nggih, aku njaluk napa? Hati kawen ke Allah longku ya karo sepetali pedot wah kaya nek warna pedot coba delok nafasnya pedot di tengah-tengah buat nonton pedotannya kok enggak cak sing penting no apa nih? Ayo astagfirullah segenah tuh apa ya? Apa ya? Tembunge ayo segenah tembunge Simpok penting kawinan.
ono aku tumpokno simbok simbok aku wis gedhe ono perawan coba takonno dole dole ngatane apa dicampuri apa karungan dole dole rapi negata paling penting duit karyat olah ini wani bayi aku sih Cak Komet. Iya. Pelang sawer malih mboten iki. Dalam. Lah malih to, mosok Mbak niki nggih kula mboten. Lah tenan satu sebal. Lho. Kula. Sedanten kula susui nggih saged to, Pak. Iya, matur nuwun, matur piye. Peparing rezeki, Nduk. Ya, dongane muga-muga ora lokak ning malah kebak rezekine penyane Pak Tukiyo dadi berkah barokah kanggo awake dhewe sak kanca lan keluargane Pak Tukiyo. Wah, iya. Ki ana pamundutan meneh. Ya. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun lagu Janda Baru. Ya. Saking Mas Wahyu Kepuh Sari Manyaran Wonogiri. Weh iki kancaku saka industri wayang kulit kono Nduk. Weh ado-ado saka kono tindak mrene mak. Heeh weh luar biasa. Ya. Kuwi tembange, tembange kuwi duet. Ya. Penjane Mbak siapa? Mbak Niken meneh. Mbak Niken meneh ya ora apa-apa ya apik. Ya. Mbak Niken karo Mbak Yoga. Oh ya. Dadi iki ceritane rondone loro ngono to. Iya. Terus sing kakung sapa? Mas Warno apa sapa ngono, Mas? Iya. Mas Luki wae, kae pemburu pemburu janda kok, Kang. Iya. Ayo. Disepati, Mak. Monggo, Mbak Yoga kali Mbak Niken iki katuran jumeneng. Iya. Disepati. Ayo Mas Luki. Ayo. Ayo Mas Luki. Ayo ayo. Thank you.
pacar. Si. Sing loro ki nek ngisor. Iki ratune. Terus. Sungkem mboten? Wah iya, pake binage. Iya. Wis blanti iki. Aryo Temangsang iki. Iya. Nggih. Nggih, wonten dawuh padahal. Nggih, oh. Sugeng dalu, Mas. Sugeng. Lugi weh ndara penyaran. Iya. Ana piyai kok le semu mi bawani lho, Nduk. Iya, seneng aku. Pengestune mawon. Nggih. Kek niku ajeng dinampake wong loro niku. Iki ajeng pripun? Monggo ngersake pripun? Kula sak menika nambe sing seru, Mas, nek ngene. Hoi. Pas. Sabar wae. Nek ora muni seblakno, Mas. Iya. Kula gredeg lho niku. Lah pripun? Mboten sander. Nggih, ngersake pripun? Niki pawon pamundutan opo? Pamundutan menapa? Lagu Janda Baru. Nggih. Okay. Okay. Dong, bukan iki mawon. Wah, ayo sing apik to ya. Lah kok senengane langsung anu. Matur dumateng Dorondoro Wiyaga sedayanipun. Gandeng menika sampun cuma wis komplit. Kados mekaten, nggih to. Kula nyuwun lagu Janda Baru. Tidak semek, tidak lengket. Kertas dereng Janda Baru. Jenengan ngerti napa? Kula jeng latihan iki. Oh, weh. Iya. Monggo, monggo, pripun? Sinten? Jenengan? Mboten. Mboten niki mboten enten. Ono mentah. Iya. Kula nggih. Kula dereng tepang sedaya niki. Oh, panjenengan dereng tepang. Kula nderek nabuhi ringkit mulane nembe niki. Oh. Biasane nabuhi napa, Mas Luki? Biasane wonten ojekan nika. Ojekan? Oh, alah. Kula menawi wonten kirangipun, wonten kidal kidul. Wonten apa? Kidul-kidul. Nggih, kula nyuwun ngapunten sak sedaya. Nggih. Sami-sami. Kidul-kidul iki kok cilik banget. Monggo. Iya, mangga, Mas. Janda Baru kaya ngapa? Ya. Dereng deg-degan kok duluan mriku. Ayo, orang baru ki ya urung pas rapopo. Dewa baleni meleh. Baleni iki sok ndi? Wah, baleni meleh. Ya. Nggo, niku salah deg-degan tenan kula iki. Dek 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 dekan. Dek dekan. Dek dek dekan. Santong dek dekan. Apik tenan. Sing siji genti. Sing siji genti kae. Lah lah. Ya ampun. Tetepan mas. Bareng sing putri. Ya. Engko sareng. Kok lewasi sih dengan kon. Meneng wose. Gentenan. Lah kok iki kan muni ngene iki. Ya ora wayahe gentenan. Ya ana wayahe muni ana wayahe meneng ngono. Bareng aja muni terus. Kapan ngene le muni? Monggo. Iya. Thank you.
Mantan Cehno Tresno Mas Luki. Sak mereka mantan sekedik. Waduh, sik aku arep-arep ge niki. Mas. Kowe kok kene lho. Matur nuwun sampun. Semplok meri lho, semplok meri, semplok meri. Nggih. Nggih. Nek kok abang. Heh? Sik wingi-wingi kok abang niki biru. Dadi wiyaga iki mbok ya sing bersyukur. Lho iki pun disyukur ke kanca-kanca niki. Nek abang kok nggo namplop kok ya ora. Matur nuwun Mas Luki. Matur nuwun Pak Dalan. Nggih, niki pinten Mas? Mas. Pripun? Niki pinten? Kalih, kula dereng sembuh. Ya, iki titip nggo Mas Sigit nika, Pak. Mas Sigit nika, Mas Semplok nika. Iya. Nika. Heeh. Nggih. Ora tekan yo men. Nggih, matur nuwun sampun. Lho, mang sukake Mas Semplok nika. Kula men purun kok. Wayang. Ah, mbok yo ngono tadi. Piye iki nek mentah ya kaya ngono.
Iya, wes. Ki ana anu nduk, apa? Pamundutan perahu layar. Ya senajan tot sawerane wis digawa Mas Luki karo Mas Semplok mau ya dipinangkani. Oh iya, heeh. Ya perahu layar kur ya makur kek bar kuwi awake dhewe ki neruske lelakon. Oh iya. Mangga Mas Luki bar nembang terus buka saron, mangga Mas. Ya. Diatonis Mas. Ya. Wah, apik sarane. Ya, terus silakan, Dok. Ya. Gojekan menone kok kan ya ora prayogane nek sithik rasane kaya urung tutuk ning ati. Oh ya. Ayo. Kirim Fatika sike kanggo Bunden Dalang. Ayo, Dok. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisena Nugraha. Al-Fatihah. Amin ya. Gojeke diteruske mengko nek gara-gara isih lagon sing isih oke lagon sing kudu diaturke. Ya. Tan samar pamoring sukma. Senos maya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyap layape ngaluyup. Pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati wong wong tan kausa ing manjing tembe sanggan sangar kena gandha kocap sangar kena pati harus sengguni lampi dawuh saking nata ing astra sang Prabu Joko Witara ngawi sanggaring para sata Kurawa wonten samadaning alun-alun negari Ngastina watak wantune wong jahat sowan kapiji dening Sang Rekana Pati Haris Sengkuri Pating ketandhap pating pencilak kaya maling golek dol.